Ngalih kabar liyane Bateh, petugas Satpol PP Nganjuk meh wae dibiduki karo model omah kodhong sing tulisane didol. Nyatane nok jerone enek kamar sing dikosno kanggo panggok mesum cah enom. Pas digledah ternyata enek rong wong wedok sing ndelik nok nggone rumbukan. Nok razia kuwi petugas yo ngamano 6 pasangan mesum. Mirise salah sijine isek bocah sak ngisor umur. Bateh ora nyangka omah sing ketok rusuh ora enek penghunine karo ana tulisane didol iki nok jerone enek 3 kamar sing disewakno jam-jaman karo tinggo mesum bocah-bocah nom sing urung nikah. Petugas Satpol PP nyaris kebujuk pas nglakoni razia omah nok dalan Gatot Subroto, Kelurahan Ringin Anom Nganjuk. Pas digledah nok ngguri omah, petugas ngentokno loro cah wedok sing ndelik nok nggone rumbukan gurine omah kosong. Mergo ogak suami istri rong pasangan karo penanggung jawab omah digelandang nok kantor Satpol PP Nganjuk. Ogak mok kuwi, petugas sing dibagi dadi loro ya kasil ngamakno 4 pasangan mesum nok wilayah kos-kosan nok Kertoseno Nganjuk, salah sijine cah wedok isek SMA. Kanggo bocah cilik sing isek sak ngisore umur dibalikno nok wong tuane karo nyeluk wong tuane nok kantor Satpol PP. Sauntara kuwi kanggo pasangan liyane dilakoni pendataan, terus apik dikoordinasikno karo dinas sosial kanggo penanganan luwih lanjut. Pihak petugas ngimbo ben wong tuwa ngawasi anak karo lingkungane nek ape dolan. Ahmad Sarwani, JTV.